Bilih menika kunjuk dhumateng para lenggah ingkang kirmatan sampun katuraken dhumateng panjenengan sami beksa rampak ganong menggah adicara salajengipun sumangga kula aturi nampi sawanipun beksa turangga Vegon turangga keprajuritan gagragipun Singaladra Hanjayaning Bawana Turanggaku sing ayu-ayu. iki lho ati sembar Artis Singaladra. Sang Reksi Ki Jokolodra lengser saka sanggar pamujan muni dawuh marang Den Mas Panjaswara Bambun minangka dukane Sang Panji supaya ngupakara turangga cacahe 144 kanggo piranti bebanane sasraning pinang penganten Dewi Sangga Langit yo Dewi Sartaji Iya dah. kakak pinang marang Den Mas Panjaswara Bambun Iki lho. Turunggane.
kewo. Yo. Cha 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 cha. Ôi à, ôi à ơi, ôi à, ôi à ơi. Turun dengan cha cha. Oh oh. Lo lo lo. Cha cha oh. Lo lo lo. Ah ơi. Ah ơi. Ah ơi. Ôi oh. Turangane singalat lho. Iki lho. Turangane singalat lho. Aoi. Oi ya. Aoi. Aoi. Ya, ya. Ya. Oi ya.
Segak sawetara ya Kang. Ya wa. Makarya ana ing laladan tangga kecamatan. Sing ngludra saka Todanan. Makarya ana ing kecamatan Kunduran. Iya, Kunduran ya wa ya. Kecamatan Kunduran. Iya, tak kira eleke Todanan lho wa. Tapel wates. Ngetan sithik wewengkone Mbah Joni. Dukune pijet. Aduh iya Cocok ya Kang. cacak kok bunyi pijet to wa. Pijet apa? Pijet apa? Heeh, pijet ya pijet kesel to Kang. Kang Timbul tak borane artis-artisku Kang. Loh nek zaman saiki artis, nek zaman tahun 70-an ledek, ledek toprak, ledek tayub, ledek barongan. Oh. Tak kira ledek iku ketoprak bloko wa. Ora iso zaman 70-an iku ledek. Ledek. Nah, nek saiki artis Singalodro. Iki artise barongan tenan Kang. Iya wa. Ora nyeliru. Iki lho. Ora nyeliru iki. Ora jijin. Heeh. Ora kliru jin. Ora kliru, artise barongan asli iki. Terus mau upload yo jin ya. Coba nek ketoprak iku ana sing nyeliru. Klirune piye wo? Heeh. Artise ketoprak dudu. Soale kebon barongan. La ilaha illallah. Seblake gak seran Kang. Tak goreane. Glumpuk padha nglumpuk Iya wa. nglumpuk kesan awedrake blatpat padha nglumpuk Iya. nglumpuk ana pidhalemipun Bapak Sunarto padha nyengkuh gawe ana ing pusakane dina Rebo paing mugya tansah wilujeng rahayu kawis ing sambikala sak kanca rewangipun anggenipun makarya wonten pidhalemipun Bapak Sunarto wonten kalodhangan enjang menika. Klumpuk dadung kawuk kala dipa ilu-ilu Banaspati lan sak panunggalaning padha nglumpuk ana ing pojokan loretan nanging sira aja ganggu gawe marang anak putu Adam sing lagi nyambut gawe ana ing pusakane dina Rebo Paing panjenenganipun Bapak Sunarto.
Yen sira ganggu gawe kena bentuning Gusti Allah Ta'ala kaping pindho Rasulullah. Pihak Adam, pihak Allah di pihak marang kersaning Gusti Allah. Wur-wur bekatul tulak saman baliyo dalan Kang Sunyo. Yen ana sengkala saka etan tinul wong kawung saka kulon baliyo mengetan. Iya wae. Yen ana sengkala saka kulon tinul wong kawung saka etan baliyo mengulon. Mengulon. Yen ana sengkala saka kidul tinul wong kawung saka lor baliyo mengidul. Iya wae. Yen ana sengkala saka lor tinul wong kawung saka kidul baliyo mengalor. Aja jin. Yen ana sengkala saka pusat bumi bubar boyar taling kersaning Gusti Allah Ta'ala. Regeng ya Kang Sunio? Iya wae. Kandhani. Mbah jin. Kowe jalan lagu apa jin? Rame to. Iki lho artise jin. Sanak wedrahe Kang Sunarto nglumpuk ana ing dina iki supaya tumut mahargya anggone nyunatno putrane Mas Yuwan. Ling luwih gayeng luwih rame ana waranggana loro cacahe. Iya. Wadi aja. Aku wedi apa? Hah? Wedi. Ora usah wedi. Wedi karo sing gurine aku. Sing gurine netral. Heeh. Ning dhuwur panggung Wonge mangan bakso apa? lampu kuning. Kowe bersama. SCTV. Yayi Siwi. Kula aturi jumeneng monggo Yayi. Sinarengan melipur maneh para pandemen budaya Jawi, kususe barungane wong Blora. Ana ing pasamuan awan iki Yayi. Paradis, paradis. Ayo, ayo. Paradis. Tun sanding sun lelo. Mulane to latihan ki mangkat, Mas. Wayah latihan ra gelem mangkat. Turu ae kok. Lah iki apa lho? Lah kok apa apa wong gendruwo kok joget terus bokongan. Iku kok. Rasa penak tanduk neh lho, Mas. Iya sesuk kon nanggap neh ya, Pak ya. Boleh. Anjing aturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anjing niki dalam rangka tasyakuran walimatul Tasakuran walimatul hitan anjing. Adik Yohan. Adik ya, Mas? Iya. Nggih. Adik. Derek tetungga muga enggal sembuh. Yalah iya tah. Wes sembuh, Mas. Wis. Wis mari. Mari. Sudah ya. Tadi sudah dijajal. Wis tak jajal maksudnya piye? Dijajal munggah panggung, Mas. Ya wis lah. Pikiranmu lho. Iya. Negatif terus. Manut kowe aku lho. Manut, Mas. Manut. Dik Yohan dikon moro to. Pundi piantune Dik Yohan? Adik ya. Heeh. Diaturi munggah panggung. Dik Yohan nek panggung. Sudah sembuh toh? Sudah. Sudah mau bar tak tiliki ya Dik Siwi. Kok lancang sekali kamu? Maksudnya aku tak- durung niliki kok wis mbok tiliki, Mas. Maksudnya tak tiliki iki nganune. Apa kok nganu? Wonge iku cilik jebule. Urung kok masuk ya gede no, Mas. Monggo Dik Yohan pundi? Adik Yohan, Heeh. panggilan untuk Adik Yohan. Sing disunat. Pundi, Bu? Adik Bu? Pundi, Pak? Tilam, bubuk. Kok gak ono kita? Turu. Bubuk. Diwak- Lah, Pak, rek Adik Yohan rek sakmono gedene.
Dek Yan kersa minggah panggung. Mana Mbak? Bapaknya aja. Bapaknya. Sing Loh. kowe anggere bapaknya iki lho. Ora kalau Mas kok bapaknya aja. Senengane bapaknya aja iki lho. Ora ngono kok kene ngono ra ketok Mas dadak cengkang-cengking. Aduh ya. Bapaknya Ya. sama mamahnya. Ya. Mama. Oh gedek-gedek Mas bocahnya Mas. Mau Nggak mau. nih. Nggak mau. Isin. Ojo nangis Ale. Oke ning ngisor ngono kok ya wis nangis. Tenan iki. Enggak naik ke panggung sini. Engko gelo. Engko gelo lho artis sing ngalodro. Artis barongan lho ki. Aduh ya ta enak. Kayak adik Yannya enggak mau naik ke sini Mas. Lah kene, Dik. Tak wedi Mas wedi. Wedi karo sapa? Karo artise. Artisnya kok barengan. Ayo Mas, kasih koleksi. Ahoy! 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 Ora melu latihan to. Hey, ahop! Hae, hae, hae! Hey, ah! Hae! Hey, ah! Ayo, yo! Ja, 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 ja! Ayo Desiwi! Ayo, yo! Iki lho lagune. Ayo, yo! Iki lho Mas. Iya, Dik. Ojo gelo atimu yo Nyai. Ayo. Oh wis ora kelingan. Ora kelingan. Sumpah janji. Ayo, yo! Alayo! Sinar sen lintang rembulan. Iya, Dek. Jarene. Ae, ae, jas! Ayo!
jeru-jeru. Jos, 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 jos. Hais. Jos. Artisnya baru ngasih ngelut dulu guys. Ayo gak timbul. Ayo Bul. Lilo ketampi tombo. Nah. Ayo deh. Yen wis 5. Hai dia. Iki lho. Ganti tombo kangen. Iya ta. Tombok kangen wong. Ayo Jin, bokonge Jin. Sing di Jin. Ha Ayo go. iya ta.
Thank